Dede kono. Terus awan iki. Srengenge ngene iki panas lho, nang Dede. Gak nih kopi sih dah. Wes siap. Siap, tangi, tak tinggal masak. Awak meriang. Tapi saya pancet ganteng ya. Dede ae lah. Ben rada ireng. Nasi kayak ini lucu dan mentolo. Gak mau apa Dede yang panasan. Coba ya. Panas. Masak wis. Mombang wis. Pepen-pepen wis. Mombang wis rampung kabeh. Ayah ini wis rampung kabeh. Lebre sungkan karo tanggane. Tak regeti neh ah. Oh, no. Nah, ini kan rampungnya rada awan. 2 jam kemudian.
Jane Mas ki Dede kok betah men iki mau. Biasane 5 menit ngono wis panas wis mudhun. Kok iki sampai 2 jam lebih. Ra mudhun-mudhun kok gak semaput. Mas. Mas. Jane iki Dede apa nyapo? Astagfirullahaladzim. No. Mas, jari Dede layak betah. Biasane 5 menit wis mudhun. Jan. Pucak celintisan. Astagfirullahaladzim, Mas. Layak betah pirang-pirang jam. Jane sampean ki nyapa? Omong kon Dede, yo Dede to. Dede kok payungan. Jane sing semlumut ki bokongmu apa utekmu? Mosok mentolo bojomu kon Dede ning panasan. Lah jenenge Dede ki ya ning panasan. Nek ning ngiyup panjenenge ngiyup. Ngene lho, Dek. Ya kan awakku ki kan wis panas, ya toh. Lah terus ketemu mbok kon Dede ning panasan. Ya menurut BMKG ki panas, ketemu panas. Ini global warming. Nah, terjadilah peningkatan suhu tubuh yang sangat tinggi di dalam tubuhku ki. Ya toh, terjadilah topan badai yang menyebabkan meriang kuwi mang. Wong kon ning panasan. Ya wis dil mbuh karepmu. Sok-sok kono nek meriang neh wis gak sah priksa neng dokter. Priksa wae neng BMKG.